Sugeng rawuh kanca-konca. Ing kalauodangan iki, ayo bareng-bareng mulik -bareng salah sawijining konsep sing "wah endah banget saka basa Jawa. Ikilhoh orang mung babagan tembung, Naning uga babagan cara wong Jawa mandang dunya. Wis siap? Ayo diwiwiti? Coba dirungokke ayem tentrem Bi mesti krosa adem ning kupinggota? Ya pancen, tembung loro iki gambar kekahanan sing wah damai, tenang, sejahtera. Pokoknya rasa tentrem sing jero banget lan gawe ati ayem. Ning, ono sing marai penasaran ora? Coba dipikir. Tembung ayem lan tentrem kue kan tegese meh banget. Lah terus ngopo kok kudu nganggo tembung loro? Apa ora siji wae wis cukup? Mosok wong Jawa cenang boros-borosi tembung ta? Hmm, ono apa iki? Oke, okay, oke, okay, tenang. Jawabane duduk boros-borosi si tembung belas. Justru iki ana senine dhewe. Tadi iki dudu babakan baleni sing ora ana gunane, nanging babakan nguatake makna. Lan kanca-kanca, ya iki inti saka sing bakal kita bahas, tembung saraja. Dadi, apa ta tembung saraja kuwi? Gampange ngene. Tembung saraja kuwi tembung sing tegese paddo plek utawa mir banget ning digunakae bareng Lan eling ya iki dudu mung kanggo keguritan utawa sastra sing dhuwur-huhur kalho ndak justru kerep banget kita rumah ae lan malah kita gunakae ing obrolan lan seino dina Ben luwih gampang maneh Ayo dibedawahi jenenge Tebung yo jelas tegese kata Nah Sorojo kui artine rangkep utawa gandeng. Dadi, tembung saro jokowi, yo tembung sing dirangkep. Simpel kan? Gampang banget dialing-aling. Nah, iki lo intine, iki kunci utamane. Fungsi nekwi siji, kanggo mbangetake. Ngerti kan? Kanggo negesake makno, ben luwih mantep. Jadi, tembung sing nomor loro kuwi tugas sing nguatake tembung sing pertama. Mulane ora mung ayem, ning dadi ayem tentrem. Kroso beda nih. rasane kuwi luwih jero, luwih pol. Oke, okay, wes cukup teori nih. Saiki waktu praktek. Ayo didelok langsung wae contoh-contohnya band luwih mudeng. Kita delok ke pria tembung sorojo iki beraksi ing dunia nyata. Saat durungnya melebu contoh boso Jawa, band ono gambaran, ing boso Inggris kayak yuano lo sing mirip-mirip, koyo safe and sound. Nah, ning ing boso Jawa, konsep iki luwih jeruk lan luwih artistik tembung saro dadi salah siji caga utama ing bosori nenggo. Apa kui Boso nenggo? Yo boso sing dipaesi, sing di endah, -endah hake. Iki nuduh hake nek boso jawa pui sugilan endah banget. Contoh pertama, rungok no iki, babak bundas. Wow, iki orang mung tegese loro biasa. Nanging karena ane kui wis tatu akeh banget, nganti koyo acur mumur. luwih parah, luwih dramatis. Keraso banget kan gambarane? Saiki ganti suasana. Padang Jingklang. Iki biasane kanggo gambarake langit. Jadi ora mung padang, ning padang sing resik banget. Ora no mendung sitik-sitik nih acan. Langite biru, serengenge sumunar. Wah poe ceto padang mencerang. Nah, iki kanggo gambarake wong. Gagah perokoso Iki gak gagah biasa lo ya. Nanging gagah sing tenanan, sing berkoso, sing kuate koyo pahlawan ing cerita-cerita wayang. Kesane langsung mulio, lan wah kuat banget. Nanging sedelok, ben ora salah paham, penting banget lo iki. Kita kudu bisa beda tembung sorojo karo jenis-jenis tembung liane ing boso cowo sing ketok mirip. Ayo digawe ceto welo-welo batesane. Nah delaaan tabel iki, iki bener-bener membantu. Siji, saroja, contone adi luhung. Tegese ya adi lan luhung, ning digabung ben dadi banget luhur. Fungsine mbangetake. Terus, nomor loro ana tembung campuran, contone naga sari. Iki dudu naga ditambah sari lo ya, Nanging dadi makna anyar, jeneng panganan, jeneng kue, beda total. Lan sing katelu ana tembung entar utawa idiom kaya dawa tangane. Iki tegese dudu tangane sing dawa tenan, nanging teges kiasan, seneng jupuk barang elian alias nyolong. Jadi ceto ya, Sarojo kuwi nguatake makna asli, orang gawe makna anyar utawa makna kiasan. Oke, okay, saiki kita bakal mlebu ing perangan sing paling jero, sing paling filosofis. Amarga jebule tembung Sarojo iki orang mung urusan boso. Nanging ugom buka lawang kanggo mengerteni budaya lan cara pikiri orang Jawa. Penasaran? Jebule Cebullengene kanca-konca. penggunaan rong tembung iki nggambarake gegayuhan utawa kepinginan wong Jawa kanggo nggayuh keahanan sing paripurno. Paripurno kui, sempurna, wutuh, jangkep. Dadi siji tembung kuwi dirasa isi kurang, durung jangkep. jangkep,kutu ana pasangane ben kahanan kui dadi luwih mantep, luwih seimbang, Ana filosofi keseimbangan ing burine. Lan iki ketok banget ing nilai-nilai budayane. Coba dilok. ana guyup rukun sing ngajarake pentinge urip bebarengan sing rukun, ana budi pakarti sing dadi dasare moral lan watak. Ono andap asor sing ngajarake supaya kita tansah andap asor, ora sombong. Uga ana ewuh pakewuh sing ngajarake babagan rasa sungkan lan tepos lira marang liyan. Dadi saben tembung so iki jebule nggawa piulang luhur Nah minangka pungkasan saiki giliranku takon marang panjenengan sedaya. Coba dipikir Ing basamu dhewe ana ora tembung rangkep sing koyongin iki Lanek ana kira-kira apa sing bisa diwaca saka tembung kuwi babakan budayamu. merga konti mangerteni tembung saraja kita dadi sadar nek sinau basa kuwi dudu mung ngapalagi tembung nanging uga mbukak jendela kanggo ndelok jiwane sawijining budaya. Mator nuwan?